Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mujudaken diri dados murid-murid dalem Gusti ingkang setya nderek panjenengani. Dados murid dalem menika katimbalan nderek Gusti. Napak tilas padha dalem Gusti Yesus ingkang meratelaken bilih gesang pakaryan lan sedaya mubah musik ing lampahing gesang kula panjenengan menika ngayati lan nulodo menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening Gusti Yesus piyambak. Pramila nderek panjenengane lan dados murid dalem betahaken konsekuensi-konsekuensi nilar maneka warni supados saged nderek Gusti sawetahipun. Kadangkala ingkang dipun tilar nggih boten namung keluarga nenggih maneka warni sanesipun awit tumraping Gusti Yesus tiang-tiang sing boten kersa utawi boten purun nilar samukawis kangge nderek panjenengane temtu malah mesakake mengko atine dadi mangro pikirane ya ora jenjem saengga anggenipun nderek Gusti malah setengah-setengah. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiang kathah ingkang kepengin nderek panjenengane. Saderengipun mutusi nderek Gusti menapa mboten, temtu betahaken maneka warni pertimbangan sing mateng. Ampun ngantos anggenipun nderek Gusti merga melu-melu viral, melu-melu populer, melu-melu terkenal. Awit nggih ing jaman semanten tumraping sebagian masyarakat Yahudi Gusti Yesus menika pribadi sing dipadosi kathah tiyang. Awit saged marasaken tiyang sakit, saged ngluwari tiyang saking bebandaning setan lan sabdo-sabdo dalem nggih asung panglipur lan kekuatan tumraping kathah tiyang. Saengga Gusti Yesus disenengi wong akeh. Dadi murid tiyang sing disenengi wong akeh kan melu luhur, melu nampa kamulyane. Nah, ampun ngantos anggenipun nderek Gusti namung mekaten. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo mugi karsa ngantiko dateng kawula wonten ing ngasepen ing telenging manah kawula KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 8 ayat 18 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus periksa akeh banget wong sing rubung panjenengane banjur dawuh nyabrang telaga. Nanging ana ahli kitab sing sowan lan matur, "Bapak guru, kula badhe nderek panjenengan dhateng ngapundi kemawon."
paring dalem wangsulan. Asu ajak duwe rong, manuk ing awang-awang duwe susuh. Nanging putraning manungsa ora duwe apa-apa kanggo nyelehake sirahe. Murid liya ana sing matur, "Gusti, klilano kula mantuk ngubur bapak rumiyin." Pangandika dalem, "Kowe meluwo aku, kareben sing mati konen ngubur sing mati." Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, "Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin." Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para Rama Suster Bruder, Gusti Yesus ingkang dipun padosi kathah tiang, dirubung kathah tiang, kados gula nggih sing manis nang endi wae dirubung semut. Gusti Yesus anggenipun rawuh ing alam donya, anggenipun srawung kalian umat manungsa, menika diraosake manis tumraping tiang kathah, saengga lajeng ing pundi kemawon dirubung. Tiang-tiang pengin nampi berkah saking Gusti, sing gerah disarasake, sing kabondo setan diluarake, sing sedih susah kaparingan sabdo panglipuran. Mila rikala kathah tiang Gusti nggih boten lajeng tansah nanggapi. Ing sapirangan wekdal Gusti lajeng mundur. Mila lajeng ngajak para rasul murid dalem 12 supados nyabrang telaga kangge lerep, kangge nenepi, kangge ngraosaken manah sing tetep ning, pikiran sing tetep tenang. Lan saderengipun jengkar pranyata wonten kalih tiang sing pengin nderek panjenengane. Saking sabdo dalem Gusti anggenipun nanggapi tiang-tiang sing pengin nderek panjenengane ingkang sepisan bilih Gusti Yesus menika putraning manungsa sing boten kagungan menapa-menapa kangge nyelehake sirai, dadi ora duwe bantal. Ing ngatasé bantal wiran duwe apa meneh liyane. Dibandingke karo asu ajak we duwe rong, duwe omah nggo ngeyup, nggo turu, nggo berlindung, manuk-manuk ing awang uwung duwe susuh, duwe papan nggo leren, nggo berlindung, nggo manggon. Gusti Yesus boten kagungan menapa-menapa. Tentu menika dados pratandha tumraping ahli Taurat lan kula panjenengan sami ingkang nderek panjenengane. Kula panjenengan nderek Gusti menika boten madosi kaluhuraning donya. Nderek Gusti menika boten nggadahi keuntungan sacara kadonya, langkung-langkung ekonomi nggih. Yen namung motivasinipun mekaten kleru. Nek awake dhewe umpamane pengin sugih sacara ekonomi, aja nderek Gusti, utawi nek mung nderek Gusti kleru. Ya nyambut gawe ya gawe usaha warung umpamane supados pikantuk keuntungan. Gusti mboten kagungan bantal kangge nyelehake mustakanipun. Mila motivasi nderek Gusti menika kedah tulus, kedah ikhlas, tanpa pamrih-pamrih kadonyan tertentu, langkung-langkung keuntungan pribadi ora ono. Lan ingkang kaping kalih, nanggapi tiang sing kepingin derek Gusti ning beralasan nguburake tiang sepuhipun. Gusti ngersakake supados sing wis ya wis, nek isih duwe karibetan, isih duwe sesanggen, isih duwe tanggung jawab pribadi ana ing keluarga, ya wis kantun milih
yen derek Gusti yo kabeh kuwi diikhlaske, dipitadosake marang tiyang sanes. Ning nek urung bisa, yo aja derek Gusti. Menika saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe, anggenipun cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti, mirungganipun ing pangladosan utawi pelayanan ingkang kula panjenengan pranguli saben dinten nggih wonten ing gereja, nggih wonten ing masyarakat. Yen aku pelayanan yo sakwutuwe, apa-apa sing nang omah yo ditinggal, diikhlaske. Mengko nek rampung pelayanan nembe, nah menika nggih motivasi semangat sing kedah gesang lan tansah kula panjenengan ayati supados saged nderek Gusti kanthi penuh kabingahan. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.